Si Raja Sawer yang lagi viral ya, tiap ada pertunjukan tayub mesti jerenit ATM sintir-sintir pramugari gitu ya. Juragan Guinness Jawa Timur, juragan muda yuk. Alhamdulillah, barokallah, amin. Nah, ada di Pak Wujud, mana mal aku, lambongan Pak Wujud. Ayo dong, ya dua bersaudara Sinden Sabit bersama Mas Wahyu, juragan muda. Kaki Bapak Mas Omek, Pak Pina, Cak Pur, selamat malam ya. Ki Kemat, Pak Indri Kemat semangat ya. Saking Bapak Rena Kambak Modo, selamat malam. Pak Rena, Mama Rena Kambak Modo ya. Kaki Mas Omek, Pak Pina, Cak Pur, selamat menonton live streaming. Kali jagoane poiti titi gosir dokar buruwe abaci kulon kali sarep jagoan sakti titi ngoso bebuyutan paiti dijak dodol kopi yen sarep gaweanmu pancen malih coba aku bengi malih hasile diweneh fakir miskin aja ditiru iku sandiwara kuno critane lotro
ora percaya ora Mas bedelanan dikutrone dodo selak aku sumpah rasulaya badi bendune kang maha kuwasa aduh Kang Mas katrisanku uga trina kanggo pengantinmu aku tresno setya urip bareng sumandhing siramu coba mrene adik bojoku sayang ana apa Kang Mas kowe arep takjak rondingan rundingan apa sayang apa gak pengen dik yen ngomong-ngomongan anakku wis 5 Mas wis pegel tambah sitok tak rabi wayo golek keturunan hiwake sepat Mas ya hiwaku nerang seger dik hati ra kuat dadi pikiran tobat apa penak iman enak kok dik duweni momongan ya yen tamung dadi bojo wayuan jarene wong ayu bojone wong akhir aja kene aja kuwatir siji wonge kuwi siji sandang lan pangane aja ruti sing atur mesti timbangku jiwa yang sampe murine jarene wong wadon diwayu lila wadon natine mulya aja kuwatir senajan slirane mbok tuwa tresnaku tetep tak padha urip ning donya pira kuasane ayo nanun manembang sing kuwasa